UTS piro UTS? Ini 250. Lah iya. Saya kena calo to. Tapi paling ya sing delok saiki wong Kediri kutha terkenal kok. Kecuali ning Surabaya. Ning Surabaya sing paling murah 500. Tergantung artisnya. Kalau saya kecil enak. Artisnya Dewa 19. Dewa 19. Ini kan cuma karo nganu, karo Elo. Nah, ning Surabaya kita full Dewa 19, Ari Lasso. Ahmad Dhani. Ya, Ahmad Dhani kan Dewa 19 kuwi to. Lho, cek dadi vokalis ta? Ahmad Dhani kan nganu to, owner Dewa 19. Posisine dhek keyboard, kadang yo kadang yo apa jenenge backing vokal. Vokalisnya yo Onca, Elo, Gersa karo Ari Lasso. Cuma ketiga nggur Elo. Kene Onca, kene Ahmad, kene sapa? Ari Lasso, kene Ari. Tapi Ahmad Dhani biasanya nyanyi kok. Monggo. Apa gak mangan? Aku mang sak durunge anu semangan. Jam Jam 5 mau wis iku wis bengi to gak mangan. ya. Mosok kayake gak mangan. Mangan gak apa-apa. Aku ora kepepet depresi, rasa stres gak.